Jo. Oh. Sao. Lelele. Wicaksono. Dina barang teh katapan hama mangka. Barengi asmara deui. Cia. Habo. Hayo. Ambung rokok Hey. Iya ya. Yo. Ayo betul. Allah. Yo. Ambung rokok Surabaya tahu ya. Ya. Ayo, Abo. Awas. Awas. Sok hayalan ger. Iya. Mulai ya deh. Kok ketingan? Ya. Ayo ya. Ayo ini. Ya. Oh ya. Oh ya.
Yes. Oh, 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 ya, ya. Sang Patih Sikro Anot Baris Nyawijiku melun Dampyak ku mereguk saraning pinarung raja wadah kang agate sarane ku muro wong ayu mustikaning jagat Yayi mandheg ipun Sogo langit, sogo langit, sogo langit. Iki cerita reok ponorogo bandaraning sawijining praja Prabu Larna Sewan Gono Gagah Prakasa Sakti Mandraguna. Iki cerita reok ponorogo bandaraning sawijining praja Prabu Larna Sewan Gono Gagah Prakasa Sakti Mandraguna. Asik. Cik. Halo. Sinian dong, Beb.
atur pambuka pamirsa minangka atur pambuka kepareno kula pagelaran kesenian seni reok campur sari pagelaran kesenian seni reok campur sari. hayo hayo iya iya kembali ada NC Audio Professional, ada Cahaya Putra Manunggal iki lare hehehe ayo Min sama Min dulu. Reok Cahaya Putra Manunggal paringan asma iki Reok Cahaya Putra Manunggal paringan asma dipun pribadi dipun pimpin dening Kacang Wi pribadi hayo hayo hae paring iyo ayo ri samari kapuaran konir lumajang panggonane kang paring alamat kapuaran konir lumajang panggonane hae hae Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera ulun basuki lagu nama budaya hadirin dan para penonton yang berbahagia. Sugeng siang, sugeng bidang mari kalian keluarga besar kula. Ada Cahaya Putra Manunggal hadir dari Zon Kabuaran Lumajang. Di bawah naungan ada salah satu Arjunanya Kabuaran. Ada Kacang Wi selaku pimpinan dan satu kehormatan bisa hadir di kawasan Juisun Karanglo. Ya, Dusun Ringin Anom Karanglo bersama menghormat dari Bopo Aspi sekeluarga dalam rangka Bali motor urus atau menikahkan kedua putra dan putri. Juga ada Muhammad Zaini Bikanto Kusumani Ayu Amar Rilis Septia Wananita Ugio Bikanto 200 panjenengan tambah yang 200 kekali Kemamonten
dan juga keluarga yang samawa sakinah mawaddah warahmah atur runtungan pada namin kuno. Hadirin, ada budayawan Lumajang, terima kasih Bolo anak ECW yang bakal hadir wujudnya tari Jajamra atau tari rocker akan gaya Cahaya Putra Manunggal. Selamat menonton, selamat menikmati. Sugeng Amersari semoga iki reok Cahaya Putra Manunggal paringan asma. Iki reok Cahaya Putra Manunggal paringan asma. Yang sewu ke, yang sewu di Padang Purrausaya. Ini pamudutan dari tuan rumah Bobo Asbis keluarga. Reok masuk dari sebelah utara, bener lor tarik, patir kleru aku rek. Lagune perahu layar dari bose dari Mas Wi. Oh, bose jaluk perahu layar no. Apa dia kan mengindili saja. Ayo perahu layar Mas. Kang Dimas kau gede kau. Cahaya Putra Manunggal. Ayo kemana nih? Kemana kan kono? Ayo mama. Yo akonco hindi si gembira. Alirap-lirap banyune segara anglia numpak perahu layar ning dina minggu nang pariwisata alon praune wis nengah ya piupya banyu pinelya ora jemu-jemu karo mesem guyu ngilangake krasa lung kralesu jebul wis sore witing kelopo katon awe-awe prayogane becik nyali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe. Keluarga besar dari Bawaslu. Oke, terutama kemantan Jidawono sih. Cahaya Putra Manunggal. Iki lho. Sarade.
ning segara anglia numpak prau layar ning dina minggu ning pariwisata alon taune wis nengah ya piupya banyu pinelya ora jemu-jemu karo mesem guyu ngilyangake krasa lungkrang lesu adik jauh lemas jebol wis sore widing kelapa katon awe-awe prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe buka sidik jos Ora Kakung Sumawana. Sebelah utara, reaksi kosong. Nyatane tresnamu tulus sejati Selalu lalu sing
berdampak ya. Kurang besar dari Bapak Asbi. Karena kata tanggung-tanggung lagu Kiberi Jaren. Oke. Dan juga Repon Rogo. Ayo bae kabeh kuwi ora perlu digatuni janjimu biyen mama pilus sampeyan sanggup ngenteni ora kene prawane tak enteni rancane ora ngira sampeyan sempat ngenteni tetedung jadi ya ning nyatane tresnamu tulus sejati salalelale sing tak suwun sing gedhe pangapurane andong tresna bebarengan selawase Bakasan wau lagu Sidorondo sampun dipirani. Mungkin Bapak Asbi mau minta lagu Bapak Asbi. Ayo tuan rumah jalur lagu paran kira-kira. Lagu ini sing enak nyemak-nyemak apa? Jalur lari ayo sih wis belek tuh nggak apa-apa wis. Teledik. Lari ayo. When I miss you. Enek no blimbingku iku lho. Jadi ya maaf lek ler. Fitri. Kok keting ya? Ayo dok lari ayo. Ayo lari ayo jaruke. Kembali dengan suara profesional. Ada Cahaya Putra Manuga kacang wingi loh. Oh, pokoknya tau arek kok gak siku.
timyakne sing sindro how are you today sono sapa liwat hape rungu suarane ati seneng rasane rungu suarane ati seneng rasane. Nyun sewu. Niki bawa untuk pamdutan dari tuan rumah mungkin lagunya Jaluk Mak Kualon. Ya. Ayo Mas, dilayani pamdutan tuan rumah lagunya Mak Kebelu. Oh, sama biar ya mari nih bos. Nyun sewu. Iya. Ayo ndok Dita di video. Sapa Dita Leni dah. Iya, lagi ini spesial buat Kacong Niko ya. Ono ning ndi iki? Sabar Miko, sabar Miko. Ada di Kalimantan ya. Semoga sukses lancar rezekinya sehat selalu. Amin. Aduh, nasib iso iki mati Bapak golet rapi oleh rapi emak kualon raino bengi ison onore pawon Kacong Niko. Saya suwe ison keloyong-loyong. Ayo Kacong Niko goyang yuk. Cahaya Putra Manunggal. Iki lho barangnya. Mula ketiki emakku alon ana bapak iso netikendo jaluk paran iso kelakon dapat menyang ison yo roti
kudu eling riko hambik dosa. Wong nek sing tuwek ya kene sing tuwek to. Iya wis. Nek wong tuwek kan celuke mbah, makane ge tambah. Iya. Semua biar dole wahyu. Ya, saya sabar dulu. Nek wong sabar mesti akeh moduse, Mak. Iya pokok tuku. Lho nek Kang Pan ora penyakit ya penyakite. Lah ndak tuku ndak ono. Takono sopire wis. Pripun? Ya iku mau. Iya, untuk yang minta semua biar buat Bapak ya. Semoga terhibur selalu bersama Cahaya Putra Manunggal. Pimpinan Kacang Wi sing ganteng dhewe sak kabuaran. Sing tahu ati niso bengong ketiki sakat riko tinggal urip isun rasane koyo gantung pikiran sering ngelamun sampai awak hati koyo wong linglung gambar wis semepyar rikolan ison arep jejodohan buka sidik Gus ambo keneng setan paran riko ninggal ison tanpa jalaran ada budayawan Lumajang. Goyang kembali karang lo tercinta. Monggo disimak mula ison ngenteni
pamudutan kali wonten semebyar kali tak kuat. Aku jadi ndak ro Iya. lagune. Sing di temake. Heeh. Oke tak kuat wis. Iya tak kuat. Lho lah aku kuat tok Alhamdulillah mohon kuat. Elektunan ya Mas Bayu ya. Iya. Oh, elektunan no. Ada Cahaya Putra Manunggal. Digoyang kembali Karanglo spesial permintaan ini ya. Ada MC ada profesional Karanglo, ada Mak Epilus. Salam. Sabar ya Dek ya. Gak boleh nakal lo ya. Iya. Spesial loh ini. Arang satalka bila pun inget detika. Iya ta Lek. Ate ancur rasana kadung nis terpas etina gula tak nyangka samangken tiga pun loba bersade jencina tegena tiga seatina mak tege kakek kak. Tak kuat rasana, aduh rasana tegena tika dek bula se atina eder leng laena ngenes bula durasana digoyang. Ayo lo, ampun. Goyang ampun. Asik, tak kuat mas ate. Mun tak kuat di sabar nih. Kayak gitu melolo. Ada Gus Karong goyang Gus. Goyang tel-motel iya lo. Tak kuat, duh tak kuat rasana, duh rasana tegena tika dek bula se atina amar bareng laena ngenes bula durasana. Ayo sih goyang sih. Bisa lupa tapi nyatana aduh bula etina tegena tika agak bayate loka.
Elok. Ayo komandannya Jitowo namun. Ye, ini karena saya curi dari pimpinan Cahaya Putra Manunggal. Komandannya Jitowo namun Pak Reok. Lek sik kurang sesuk numpak jaran ya plus numpak reok nggih. Jadi memang tidak tanggung-tanggung. Aja dari Bapak Asbis keluarga. Lele. Ada NC, audio profesional. Oh, ya. Lo. Ya. Ya, oh, ya. Ha, hey. Ho, ye, oh. Ho, yo, ya, oh. Ho, yo, ya, oh. Awas. Lele. Sia, selele. Ha, ya, oh, ho, iya. Ai, iya. Hei, Bu, monggo, yang lain pun. Karena ini sing guru Pak Dupakno. Waktunya masih panjang. Oh, ya. Selelelelele, oh ya, selelelelele, ha oh, ha ya oh. Lagu ini tak kayak mana gulu pecel kok garong, jangan sampai ini ya. Koyo kelangan mikir Apa arane keluku disikari di porot dan di pitu. Iya no. Saben dino turu Cahaya Putra Manunggal iki lho. Ayo no. Ayo ri sapari. Bokongmu nyalon ri. Kok gedhi aku sapari. Penyanyi gua aja dulu. Penyanyi kamar mandi. Kering-kering bakar gedang campur sawi sampai kering uli isun mikiri.
Gedang sapa sak durung dipangan codot timbang urung nganguran guluku pedhot. Godhong sawi enake urapan sapa ati iki kaya kanggo riko. Raja sak durung diberedeli dong sing percaya bedan dodo iki. Ada budayawan Lumajang, terima kasih anake. Hehehe. Sapa Kang? Anake dhewe iki, Pak. Kau gedhi kan? Hayo, hayo. Waduh gambang keling ngono reng tengke buru ketemu awak langsung ngusir gelibekan koyo kelangan pengke. Apa arane gelugu disigari di para jati pitu saben dina isin satu cuman nika masih sing kewentu. Ayo no bokonge dudanono ditambani markeso. So jangan ya so ya. Kacang di rumah kacang. Ering-ering beker gedang campur sawi sampai kering uli sendiri. Gedang sopo sak curung dipangan codot timbang urung nganggur dulu disun pedot. Bim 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 bim. Sawi enake urapan sapa ati iki kaya kanggo riko. Kadang raja sak dereng diberedeli dong sing percaya bedan dodo iki. Timbang urung nganggur dulu disun pedot. Dong sing percaya bedan dodo iki. Timbang urung nganggur dulu disun pedot. Dong sing percaya bedan dodo iki. Dermajong gantong tak etale. Permintaan dari Kacang Wi pimpinan gentong tak etale. Lah terus derma nih mergentong ada tale nih. Kok potong kok tambah koyo ngono le. Digoyang kembali ya. Cahaya Putra Manunggal. Yo sewu. MC ini wingi sore bos. Masih balita. MC ini masih balita no. Apa? Giginya belum tumbuh. Iya. Sekarang lo bergoyang. Ada budayawan Lumajang. Gula atina benita esno saking tak kuat mikir saben Goyang, Gus. tak ake boye poro nak nangis sama lolo tak ake boye poro nak nangis sama lolo ate bula pun leso ibu sakit melolo ate bula pun leso ibu sakit melolo. Sabar ya nih ya. Gula atina benita esto saking tak kuat mikir saben betul. Sabar ya mak ya. Iya Saya mau mas. sabar mersiake wedhuse. Iya pokok tuku. Dari Sabirin pokok kurban wedhus. Hei. Hei. Enggak gentong
meski dalam mimpi makelah asa poraan pilus ponotok ate bule atina benita eso saking tak kuat pikir saben bekto sabar ya Jong ya. iya Dengan godaan ya Jong. gân